Nyatane ora sethithik korbane pahlawan bangsa di bawah sang merah putih panji-panji Indonesia dulur negeri tercinta tanah pusaka nenek moyang kita yang diwariskan bangsa Indonesia. Mari kita jaga bersama-sama sebab perjuangan dulu penuh pengorbanan kanggo mujudna kemerdekaan. Pantang menyerah menghadapi lawan, merdeka atau mati sing dadi sembuh. Mula nek wis merdeka dulur mbok aja gegeran, mundak-mundak mecah belah persatuan. Ayo padha eling cak welinge para pahlawan, persatuan dan kesatuan kunci kemenangan. Soal beda pendapat itu kan biasa, mula sing tak jaluk ojo digawe masalah. Ayo padha menghormati dulur hak asasi manusia. Ayo tetap berpegang teguh kemerdekaan cak merupakan sejarah, mulai diperingati kanthi sing meriah. Cuma
ojo lali bapak ibu ayo bareng-bareng berdoa muga-muga Indonesia selamanya tetap jaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah ditanggap karo dulur gendeng Kajati Agustusan. Matur nuwun dumateng Pak Lurah, dumateng Bapak Polo lan kanca-kanca panitia sedaya ugi masyarakat gendeng. Tak dongakno muga-muga mari nanggap budi wijaya, rezeki sampeyan tambah melimpah ruah. Muga-muga sampeyan seger waras, sehat, panjang umur. Muga-muga wong-wong kene kabeh nang iso tindak Mekah Madinah. Allahumma alhamdulillah. Ojo lali Pak, wis merdeka, diparingi nikmat Allah. Ayo kita bersama-sama tobat kepada Allah. Budi wijaya tidak sama dengan yang lain, bro. Alhamdulillahirabbil alamin. Tanggapane Bentuwina gak leren sampai bulan 11 boten prei. Mulai bulan 7, 8, 9, 10, 11. Ngono ku kepengin tuku katok situk gak iso aku. Bacut kebacut. Menyang Jombang mampir nang Sengon Lemagen akeh wedine nek sampeyan kirim lingon nek seneng ngomong kita kali ulon kali nantinya berani
dindong tak dong ding kundat gendeng dong dino ding arek koprak nang ding tak dong ding tu gentak gentung perut Aisyik Lapo. wis lereno aja joget Asing joget iku kakimu. ngene iki ya beso Gendeng aku gendeng dikone beso. joget Ora lha lapo ndelek duit cicilan sepeda motor nunggak loro. nek bundet utang muji akeh kok Lapo. wong-wong iku lho bendina tanggapan tur nuwun sewu bayaranmu iku paling akeh dewi Ya iya. lapo kok jek utang iku lho Adine wong urip gale diutang. Kok diutang iki semangate wong nyambut gawe. wis aja joget wis Lapo joget. menengo Kok kene iki tanggapan nggo gendeng. lah iya Ndawari bolak-balik. Oh. Alhamdulillah nggo gendeng kene iki termasuk bapak kadese. Bapak polone. lah iya Bahasa Inggris sudah mengatakan ya apa Armstrong leadership, maksudnya seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol. Pak Lurah Pak Lurah karo Pak Polo karo Pak Polo alah padune mbok elem kon kepengin disawer gendeng. Aku gak tahu arep-arep saweran. upama kon disawer Alhamdulillah rezeki teko dhewe. nek gak disawer Kebacut. Wonge kabeh wis mulih. ya gak apa-apa Iya jan iki nyambut gawe itu gak harus ditunggoe Pak Lurah utawa Pak Polo. soalnya meneh tugas akeh Mene ya tugase akeh, penggaweane akeh gaweane akeh. jenenge pamong desa Jenenge pamong besok rambut raya sampe nikae. lah iya Aku teko dong kene tuh dikae mangan nggo jero paun kun mah. mosok nek Lho tibane sing nggo jero iku lho jeboloku kabeh. sing nduk pawon Sing nggo pawon iku boloku kabeh, sing adan iku yune masih barep. sing adan Iya, yune makmu yune aku sing barep. sapa nek Ah mbok Yayu iku ya apa wonge? Mbok Yayu. marai diguyu Iku karana anak Mbok Yayu. sing Sing adan adan Mbok Yayu ya sak sing masak pisan. oh Jelal aku nang mburi kate nyumet rokok. Nggo jero mburi dhewe. Iya. Sing kora-kora iku ya cibibi. sing kora-kora Iya. bebekmu Bebekku iku. sapa nek Asriatun iku ya apa? nek ligatan nek Dalah apa ya? isin no Yusriatun iku wakas. Iki ngene termasuk borongan. nek kora-kora yo Oleh kora-kora ngumpuri bokonge sampe kopak-kopak. Alo nggo geblak lho kencenge umbah-umbahan ubah. tibake Tibane yo mlaku ngadeg yo kocor-kocor. Kora-kora saking senenge. Eling-eling main nggo desane dhewe. ya iya sih Kora-kora ketekor. Ame tola-tole. Kuwi iringane ana tas kresek abang loro. kaya apa nek Kayak nglupuni iwak karene wong mangan kok dadi. nek kon iku digerubuk temen apa nek Gak ngono. Yo, Yusri. Tiridang, temen tiridang. Aku kucingku ya akeh. Nggo kene bolak-balik ku ya kontak kandhane. Aku manggo jero. Kudu ngoyo ae kontak kandhane. lah apa nek Lah gak kudu ngoyo ya apa ngombe. Wong kepeng ngono jare. Rombongane ana sing tingkat lungguh arek-arek. heeh Ngoyo mlebu beleng Iya, iya. gak kena apa sih awak. apa Dadal lampune mate. terus Aku yo wis kadung tak cepet kene tak slerekno. Tak dekno ae sret. Gak nang ngendi sore kono umplung. terus Unine kaya sepeda motor RI. Rang tang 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 tang. Rang tang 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 tang. banterno apa Kata banterno ya apa? Wis ngene lho, kon modelmu kaya wong pinter dhewe. lapo sih nek Ceramah mukadimah, Enggak. kandhane wong-wong. aku mek ndongakno tok kok Ndongane ya gak rata kejian. wis rata tak dongakno kabeh Ana sing doro kari loro. Pak Lurah sak polone Mm-mm. sak panitiane Daerah kene. sak rakyate wis tak dongakno kabeh Iya yen tapi kari loro sing doro. arek loro sing guru Kari loro sing doro kedongano. sapa Anggo wasoten, Loh, ambek go suru.
Lah apa arek suruh tak dongakno iku. Nggone arek nom-noman iku. Gone arek wedok-wedok. Iya. Arek wedok golek wong lanang iku. Iya. Lah nek dongaku dijabahi Gusti Allah. Hmm. Terus arek wedok iku oleh sedina oleh wong lanang 18. Terus yo apa ta? Ya bando we bandah urusanmu ah. Ndongakno ya ndongakno sing apik lah apa ndongakno kuno. Kok tak kandhane wis gak usah menteng kelek, gak usah pinter-pinteran. Nek perkara ngaji ngono gak menang kono mbek aku. Wis gak usah ngomongno ngaji-ngaji. Lho ya iya dasare. Wong iki tanggapan. Lah iya. Tapi nek kon medhiti kaya ngono ya tak ladeni. Lah lah ya nek perkara ngaji ngono ae ana apane kon tuh. Apane tet kundet. Wong kon iku sak lawase urip lho. Masih kon dadi mantune Mudin. Wong kon iku ya gak tau sapa langgar, gak tau sapa masjid kon iku. Iku lah sakromu. Apane? Masih aku pinter ngaji. Tahu aku duduk-dudukno nang wong. Ya gak tau. Kon tahu aku nek ana wong anu melok duduk-dudukno. Ya gak tau. Lah iya, apa sebabe aku kok gak duduk-dudukno? Lah apa sebabe kon kok gak duduk-dudukno? Mergo aku gak iso ngaji. Koplak kon iki. Ya kan, wis aku nek perkara ngaji, kan ngaji mulang glibet ae. Wong kon nuwun sewu. Ngajimu iku lho paling jus siji wis pol. Pira? Jus siji, Jus siji apane? Anakku jerupa jladrek. jus 20, Jus 20 iku anakku TK katap. jus 30. 30 apa maneh anakku sing kelas 1 ngeplek. Tet, wong Quran iku mek 30 jus. 33 Jus, jus 10, 20, 30 gak. Terus jus piro? 33. 30. 33. Kok iso 33? Ana jus-jus sing gak diruwe wong. Contone Jus melon, lho, jus apukat. jus nanas. Ya gak ngono. Wis tak, aku lo ngaji teko ndi-ndi. Wong paling apal-apalamu ku ya teko Iqra ngono iku. Apa? Kan iku lho ngajimu. Masih Iqra, aja dipandang Iqra. Apa? Makrote. Aja syukur nek Iqra molokno makrote. Mergo wong wis kaji, katan makrote gak iso pas. Gak mungkin dunggano maca Quran. Tapi ya kebaca nek wis tuwek iku lho ngaji alif-alifan iku lho. Alif-alifan kakekmu alif temen tuh. Alif temen. Sing nang huruf hijaiyah. Iya, nggo huruf hijaiyah. Alif itu alif temen ada alifan kakekmu. Lah iya lah iku ngajine arek cilik-cilik. Lah ngajine arek cilik-cilik masih alif batas sajim kau iku ana artine goblok. Gak ono Ana alif batak sakjin khusus huruf hijaiyah. alat. Kau gak percaya takon tak jawab. Alif-alifan Iya, alif batak sakjim iya. iku ono artine Ana artine. temen ada. Iya. Sedet. Apa artine huruf alif? Alif iku Allah. Hablum minallah, hablum minannas. Hubungane menungso nang sing gawe urip goblok. Mantune Mudin. Iya iya. Alif ba Ba iku minangka wadah. Mangkane hurufe kaya mangkok. Ana tulireng iku isine. sing iseni Gusti Allah. Rumpang sawu sing isine bibitmu. alif ba ta. Tak kandhane tut aja kandha-kandha wong nek aku pinter. Lho. Lah apa kondo wong? Lah mangkane aja kandha-kandha wong. Maksudnya huruf hijaiyah artinya tak. Tak kandhane aja kandha-kandha wong nek aku pinter. Sak temene wong urip ya wis ngene iki. Kebiyen ana sing lanang wedok, ana sing ayu, ana sing elek, Ana awan ana bengi. ana awan ana bengi, ana sing dadi polisi, ana sing maling. Oh, alif ba ta sa jim. Jimpe encok rematik pegeling. Alah. Kok blara ganjok obat-obatan. Ya gak ngono maksude. Jim gak bakal jimpe senajan sedina sewengi salat 5 waktu akeh 17 rakaat. Tambah sehat. Sing mari sehat Gusti Allah. waduh pinter ya. Lah aku temu. Kon kok pinter kan. Yo aku mantune Mudi. Alif ba ta sa jim. Kak iku padha mek tak. Benar. Janji Allah gak bakal diingkari. Allah nek kakek gak bakal minjuk. Kon kok sampai teko kuno Lho iya. Kepinteranmu sampai teko kuno. Lho mantune Mudi. Alif ba ta sa jim ha. Kok akeh sendut olehmu takon. Alif ba ta sa jim ha. Lah iya tut kok akeh olehmu takon.
Lah kon pinter. Pinter apa iki amang ngapal loro minggu. Tet, Tet. Apa? Mulane kok nek ngaji ku sing tenanan. Maklum, Tet, maklum. Aku gak ngelokno. Ngelokno. Kumpulamu kan wong ngono-ngono iku. Lho, apa? Kumpulamu wong ngono-ngono iku. Tukang mabuk, tukang judi, tukang maksiat. Lho, Maklum. Mulane kon goblok, gak becus ngaji kon. Tut, kon ngomong aja sembarangan lho. Nggo pendeng iki kok ada wong Islam lho ya. Nggo gendeng iki. Temen masih kancaku sing biasa judi. Rumah samu judi terus. Lah buktine penggaweane judi. Lho, kon lho sing kancaku sing main. Cak Mini. Cak Mini Sing tukang main. tukang main. Iya. Wis budal lunga kaji, Bro. Lho, masa Net? Masalah wis budal lunga kaji. Cak Minin. Cak Mini teko Mekah eling-eling duit jek akeh. Gawe masjid situ gawede kok tekanane. Dijeneng napa, Net? Masjid Al Mukminin. Kan Ya gawe. iku tok, Tet. Ibu tak apane? Sapa? Lah sing biasae ngopi dadu. Sing biasa dadu. Dadu Sapa iku? Cak Toha. Toha. Iya, iku ya wis lunga kaji. Wis ngulon. Wis Mari teko kulon. teko kulon duit jek akeh. Terus? Eling-eling duit jek akeh gak gelem kalah mbek Minin. Gawe masjid loro. Kawate gede. Dijenengno Al-Toha. Masjid At-Toha. Masjid Al-Toha. Paling ya iku tok. Apa sing biasa mendem? Sing biasa mabuk, Iya, mendem. iya. Kancaku iku wis budal. Lho wis ngulon. Wis lunga kaji, duwe akeh sugih. Mulai teko lunga kaji langsung gawe omahe, gawe masjid telu gawete gede tambah. Mau kalah mbek liyane. Dijenengno masjid apa? Masjid Alkohol. Alkohol. Ancene ngono Ya kok. gak oleh masjid jenenge alkohol. Lah saking iki engko nek ngomong terus, aku gak sida nyambut gawe. Lah, lanjut gawe. Aku saiki iki duwe tanggungan, Det. Duwe tanggungan. Duwe tanggungan tanggapan. Walah, lah kok gak ngomong. Tanggapan ludruk. Kon yo tak jak ngono lho. Iya, tapi aku kan bagian murid. Arek-arek yo tak jak. Oh iya, terus Tanggapan ludruk nang omahe Pak Taji. ngono ta. Ayo budal. Ayo. Wayahe budal saiki. Ya. Waalaikumsalam, Bro. Merdeka! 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 Weh. Weh. Main kene sawana ora kacau. Sawana ku piye? Weh, mang sing nonton akeh kok. Saiki gak ana. Boleh turu, pacar bener zaman saiki harus dibagi. Nyambut gawe, nonton hiburan, nang hiburan. Loh, itu juga hiburan loh ya, gak masalah. Yang penting ojo lali rumah tangga. Lali karo rumah tangga nih, wah. Ya, iki cari lali anak, lali bojo, sadang pak. Boleh kacau. Nyocot ae. Lapo gak nyocot? Lali.
iya lah. Sane kudune perundingan karo wong wedok. Lah wong wedok sing lanang nyambut gawe kok. Wong lanang nyambut gawe sanai dhewe. Wedok kudu pantil. Nah gak apa-apa sih awakmu, nah gak apa-apa. Seru dong. Nah gak apa-apa. Seru dong. Nah gak bodrok. Iya. Wong e samono kae, kate kok ingoni apa? Damen ah. Lu. Wonge akeh. Jalno 5 kilo ku lho. Tambah maneh 20 kilo. Kacau. Nagap dijeng ngono ki senengane anak nom-noman. Walah. Dijet panganan apa? Cerep. Wah, dilungkas kan dorek karo piala. Sing Penonton. Iku delok kacane dhewe lho. lah kok iso? Delok apa name lampu ngene. Klek. Delok kacane dhewe ya bokok. Kan gak lek lodrok. Cek, jajal delokno. Lodrok ada manusianya. Remo, Terus, lakon, dagelan, terus. campur sari. Mari campur sari terus campur telai. Budaya barang lho. Iku hiburan tradisional, hiburan awake dhewe. Hiburan. Ana budayane. Budayan, Campur sarine. campur sari. Nyamar tandake. Ya iya jelas toh. Kok kaitane nyawar-nyawar suwi-suwi kok tidak dhewe? Tuh, Aku sih iya. jo. Lho. Kacau iki. Gak layak bendino lek. Dek, bojoku lek nang pasar aja lali jol 5.000-an. Lah Iya, iya. aja lali jol 2.000-an. Lha apa? Oh, penting amal jariah. Iya jelas. Jebule ya cuman nyawar tanda. Apa lek kon lore sing ngeramut tanda? Aku belane tandake Budi Jaya ku ojo Malang. Ojo Pasuruan. Lho, gak apa-apa hiburan nak. Hidup Hiburan. Kon lek lore katisen, kate boko iku sing ngeramut tanda bojomu. Cintaji. Apa? Lagi ngene. Aku ki jangan nanggap ludruk turu kono. Iki kan hari ulan Agustus. Apa? Hari ulan Agustus, bulan Agustus. Apa? Enggak. Apa? Ya hari kita mau sandal. Tak ngurus. Bapakmu sing nanggap lodrok kek nanggap apa kek urusanmu. Wis, aku kok kaya ngene nek nanggap horeg karo arek sing bilang perdana. Orek gula apaan weh? Mari nama kepunjuk. Cacak kok ngurus. Urusan dhewe. Gak sik gak mangan ludruke, masih gak kei rokok, gak kei jajan urusanmu. Iku urusanku dhewe. Apa? Kowe itu kudu wong lanang. Soale sing nyambut gawe wong lanang. Kowe itu harus di belakangnya orang lanang. Saya balenono. Kok wedok kudu manut wong lanang. Maka jondo. Balenono. Wong wedok ku manut wong lanang. Lah ya. Wong lanang ku gak ono wong wedok, masih nyambut iku ndak wis sikil. Nek gak ono wong wedok sing ngatur mungkin gak ana dadi apa taji. Alah. Berani. Do wong wedok. Takono wong wedok samene kae. Takono. Kok gak ono wong lanang sing ngompor. Tapi lek
gak ana wong wedok sing ngolah duwike, sing ngatur duwike gak bakalan dadi apa-apa. Nggih napa mboten, Bu? Krungu gobokmu. Iya, Bu. Iya, Bu. Ah, kamu jek menang wong lanang. Mati kon nyebut gawe nglumpukno. Oh iya nek kayak keri-kerian ya. Ini. Baru badut. Wong lanang. Ora dadi saiki apa-apa cepakno. Apa dicepakno? Lho panganane. Kudu ki wake lho. Ake gak masalah. Monggo. Kamu jangan bete. Bangun. Kurang mari berdebat sidang MP kok. Beras iku cukup gak kilo, gak cukup. Cukup. Aja pengen upo-upo, Dik. Kurang kowe. Karo kowe dikae mbako kowe ngono. Oh, jomblangmu di. Sorry manis, kurang manis. Si jasane iki ya, Mas. Lah putusan iki yen apa sampe niku? Nggih, iki arek-arek pun teko kabeh, Pak. Lu pun teko. Nggih, Pinten arep pinten? anggotane. Nggih. Boten kathah, Pak. Pinten? Namung 400. Iku lodro kadang gugur gunung iki. Boten iki sak cukup. Sampean sinten, Pak? Kula ketuane. Wah, iki Sampean ketuane Lodruk. Nggih. Terus sampean selama niki kok kenal niki nyambek niki? Wong niki nek ludro kula tanggapan. Nggih. Niki gelem ngetutno. Oh. Kan niki kan gak ada gendaan kalih tandak kula. Ngoten nggih. Nggih. Bendina ampun, Pak. Toyo mental. Arek ini menang, aku kudu menang. Aduh di warak wae. Kacau. Boleh. tapi karena arek ini ku jalur mobil ngoten lho. Mobil-mobilan ya. Kene. Alah, bojoku ki nurut ae pokoke. Dek, begitu ruwet. Dek. Engko ini. Ya napa, Pak? Ya sido. Nggih. Saniki nggih. Ah. Ben ae. Apa? Apa sih cemano golek apa-apa kowe? Terus sampean njaluk lakon napa, Pak? Aku ndak meneng ya. Tapi lakon. Nggih. Jaluk lakon sampai kintai. Wah sampai kinten niku lak enten kelirine ngoten nika, enten dekore. Niki mboten enten dekore sampai kinten. Nggih mboten pas, Pak. Kadane nak pohon, kata pohon. Lah oleh lakon sing rumpame ngoten lho. Kok niki wong Jepang apa wong Cina? Ajae wong Jawa. Aku bojoku jaluk lakon tetek bengek. Lakon apa tetek bengek niku, Pak? Yo, tetek bengek. Sampeyan njaluk lakon sing rumpame. Iku apa ku sing Perang-perang. Ah, Joko Sambang. Joko Sambang. Pendekar Gunung Sirsirat. Lho, kok pendekar Gunung Sirsirat? Joko Sambang niku pendekar Gunung Gangsir. Ya. Pendekar Gunung Pak ngapunten ya, Pak. Nek sampeyan njaluk lakon apa mawon kula saged. Tapi njaluk lakon Joko Sambang, Pak. Sepuntene, Pak. Kula mboten apal, Pak. Aduh, ketuang gapleki kon ku. Bukune niki keri teng Jombang, Pak. Lah iya. Kon ki biyen adek ludruk gak kok bancaki, tapi piye? Nggih pun, Pak. Tapi bukune niku keri teng Jombang. Soale wau jalu tanggapan teng Jombang. Masalah. Mana? Ini tidak kamu Liyane ngoten lho, Pak. Lakon liyane. Wis gak. Iku ae.
nek mboten Joko Sambang Mboten. pun ngeten mawon. Kula ladeni, kula layani, Nah. tapi sampean sutradarai, Pak. Loh. Kula lali, Pak. Kalau ketua kaya buku ebong. Bukune kaya ten Jombang, Pak. Pertama, Nggih. iku lurah Abilowo. Oh, nggih. Mari iku kuno biyenku dianangan bojo kira jenenge Sutina. Nggih. Lah saiki dia dadi lurah eling. Nggih. Nah, Sutina dirapuk dipaksa. Oh, dipaksa. Iya. Nggih, pun sampean sutradarai nggih. Aduh. Sampean timbangane mboten sida, mboten apa-apa. Oh, tak atur sepatu. Kula tak mantuk mawon. Mulai kok. Padahal kok tek nang kok. Orang banyak orang itu. Selamat malam hadirin sekalian. Selamat berjumpa dengan Lodruk Cekintung balik Cengkela. Ibu-ibu tadi lorong. Pola uduk sekindung balik Cengkela. Malam hari ini sing duwe gawe nyocot Jangan gue cangkem. minta lakon Joko Sambang Pendekar Gunung Gangsir. Nah. Sing metu dhisik Lha ya lurah Bilowo golek Sutina. Lurah Bilowo. Golek Sutina. Oh, mulai Sutina. Iya biyen pacare mergo antone Sutina dirabi wong dari rumah. Dadi wis mari ngono terus Yang pertama-tama jare wonge sing metu dhisik Lurah Abilawo. Nggih. Wah! Rek sing dadi lurah metu rek. Dadi lurah metu rek. Penak. Kok aku kok petok lurah Abilowo. Loh, bro sekuali kalau aja jengking. Wah, kaget bang. Wah, tut aku tadi apa tut? Lurah Abilawo. Lurah Bilowo. Aku dadi lurah iki. Enggak. Seneng ya aku dadi lurah. Biasa aku dadi lurah. Aku dadi lurah, Dut. Lah iki kok kok guyan yo aku iso wedi. Sing durung kenal. Sing wis kenal tamatno. Kalau siji loro pawongan yo iki gambare lurah Rabi Lowo. Iki menendo ya anak codot. Lurah Abilowo, kok lurah Rabi Lowo? Kliru. Lurah Abilowo jare lurah Rabi Lowo. Lurah Abilowo jare wong iki. Jarene dhewe. Jareku dhewe. Lurah Abilowo. Lurah Abilowo. Buku iku. Perjalanan golek pacare sing jenenge Sudina. Iya ku pacare tapi saiki rabi kok. Ngomong dhewe, Pak. Kato. Iki lho apa? Golek sinten pacare? Pacare Sutina jenenge Sutina. Lho alah, Pak. Sing dadi Sutina gak ono, Pak. Lah, Sing dadi Sutina niku areke wetenge loro, Pak. Wetenge loro kakean mangan rujak. kato. Buyar ya, Dut. Aku meneh sak tandur ya, Dut. Wah, niku lho, Pak, sing dadi Sutina niku wetenge loro, Pak. Ayo boleh golek ngono kok. Ngeten mawon, Pak. Nyilih bojo sampean, Pak.
Nyile bojo sampean didadekno Sutina. Oh, tak toyo bosok kok. Kula bayari 2 juta, Pak. Kula bayari 2 juta. Cek karo piye? Nggih. Enek. Dapur Sutina. Nggih. Tak kadang. Oke. Sing jenenge wedok Sutina iku wetenge loro. Awakmu ae kok oleh bayar 2 juta. Ya, Aku dah. heeh. Iya. Ambil sapa? Karo lurah ambile we. Terus sing dadi lurah. Iku. Rangkulan kene gor tau blas Iki ngono kancaku sekolah. Kalau mari kalau ngono awakmu iki tambah janggo ndi. Alah. Iku sapa sih iku? Kok marah-marah? Aku kan pacar secak. Wajar ora aku. Enggak. Kok tambah romantis ngono ya? Jelas kok aku iki kan dimodali ambek bojoku. Aduh. Ayo. Wes, kakek karo bojoku. Aja apa? Pak, 2 juta, Pak. 2 juta. Oh iya 2 juta. Tapi aja rangkul-rangkulan ya. Ketoke rangkul-rangkulan tapi gak. Iku mang semunggo. Oh, mbul nek ngono. Ketoke temen tapi etok-etok. Semunggo. Semunggo. Aku piye? Ya ini. Loh. Kok koyo lurah pacarku biyen. Ora usah. Apa? Kowe kok ngajaran? Oh iya. Ngono. Kok malah sampeyan sing Ngono ya. Apa ya lurah pacarku? Piye? Ngono Bang. Aja ngene. Nang libro. Gak ngono Siapa sih, Cak? Sutinae keroken ngene. Jare mah kok ngono. Dadi awakmu iki ya dititik karo lurah lho. Ki Sutina. Ngono kon lho. Iki lak Sutina. Iki kon eling ngene. Kaman biyen kon jeprawan pacarku. Saiki kon dirabi wong. Aku tetep seneng karo aku. Iso gak iso tak perkosa. Iya. Ceritane ngono wae. Wah kok sadis ngono ceritane wae. Iki mana ya? Sutina. Jenengku Inge. Inge. Inge, Pak. Inge kok. Sutina. Bukan aku dolakon kok Sutina. Oh, aku dileh. Saiki ngono murah adine. Oh, sing nanggap muring-muring. Sutina. Apa Kang Lurah? Apa awakmu wis ro tekan kunang kene? Aku ro mau dikandani bojoku. Ro. Dan Itu lah kok kandani ku mang ta? masalah kon kok main tak kandhane teko batine dhewe. Ojo aku sing ngandani. Kato. Oh, batin. Dadi awakmu wis ero tekan kunang kene. Wis ngerti. Nek wis ngerti ndang ladenono aku Sutina. Aku jarene iki lho kokon batin tok. Tut buyar tut. Kandhane Bro kuwi bro apa tuh? sampean kandhani, Pak. Jare kokon batin tok ngene. Ngene. Walah. Telurah iku biyen-biyen. Saiki aku gawe mon, gak usah kon rene. Ngono. Oh, Gak usah. Oh, jadi kaya ngono Sutina. saiki aku kudu ngono. Sutina. Apa Kang Lurah? Eleng jaman semono awakmu rendang-rendeng pacaran wong loro kalau lurah. Sapa iku jenenge? Abdullah. Pacare Sutina iku lho. Pak, pacare iki lho biyen lho Pak, sapa? Sutina. Oh iya. Sutina. Kon biyen pacaran ambek Lurah Bintoro. Mbok liwat ngarepku, atiku celek. Awak
iku aja lempeng. Lurah Abilawa iku gagah dideksa. Bersedia. Orku golek tahun piye? Saiki kon rabimo tapi atiku sing banget karamu. Iso benso. Kon kudu melaku. Geh, padha karo cocote wong iki mang. Ya. Tak tau yo. Sutina. Apa Kang Lurah? Yen kon wong loro ambek Lurah Bintoro bareng lorone atiku. Lho, papan kebeneran Sutina. Tekan omah aku mrene kepengin rabi awakmu saiki. Gelem gak gelem kon kudu tak rabi Sutina. Lho lah apa timbane aku kok peksa lho. Hah. Lah rabiyen gak apa-apa, wong bojoku ya tuwek. Ora gelem, ora usah. Senadyan aku dibutuhkan kau kan nyedak. Ayo, Rono. Rono, Ora usah. Selagi aku ndek bojo, aku mau dadi bojomu. lho, kon gak gelem dadi bojoku. Ora gelem. Iki apa Sutina? Iki apa ta? Oh, gowo kremes. Kremes. Keris. Keris. Kok kremes? Iki terus iki ngetokno ngene marang aku. Napa? Awakmu wedi. Waker iki dilebokno. Aduh, Aku mlayu. mlayu. Berarti ngetokno iki terus aku. Mlayu. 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 Sutina. Urung. Rame dhisik. Rame ben aku kok rodokno. Wah, aku tak melayu. Ngono. Kok melayu nang jeneng lek semut tak parani, tak empaki. Sutina. Apa? Andro iki keris sapa? Lah iku keris apa? Iki keris setan kobra. Keris iki gak bakal mulih nek gorong demek. Apa iku jenenge daerahe wong wedok? Darah. Hah? Darah. Iya, darah. Terus aku gak gelem. Gelem gak gelem. Aja caca aku dadi bojomu kok demek kulitku tak sisat. 2 juta. Caca winter bojoku timbang atiku lara. Abilawa kok nangis iki lho. Sutina gak gelem lho, Wak. Gelem tak paksa, gak gelem yo tak paksa. Gelem tak paksa, gak gelem tak paksa. Ayo kon. Aku terus ngopo iki? Ora gelem. Lho kok lati mana aku dijojoh iki lara lho, Cak. Salah. Iku gak gelem, saiki gak gelem. Kon melayu wedi. Oh, aku mlayu. Saiki aku gak gelem, meneh gak gelem. Yo. Engko bengi gak gelem. Aku mulai. Lho, Sutina, kon tambah melayu mrono. Lho. Ibarat pepatah wong wedok Sutina. Melayu gawa jare kon tiba nyribet. Lho, lah kok nang kebon-kebon. Wow, tiba glondong tak perkosa kon Sutina. Dine iku lho. Kau piye nek ngrosah temen ayo. Ora. Eto. Caca piye kula petek-petek mbek ayo. Lho, kaya ngene. Eto. Waduh, kacau. Ora temen. Wong iki ludukan kok. Ludukan. Ora kencet oleh temen tapi gak temen. Engko terus dadi temenan nak kacau iki. Lah mari iki Pak metune sapa, Pak? Mari iki lurane Joko Sambang. Metune Joko Sambang. Iya, golek ibu Sutina. Bang Joko Sambang. Metu Bang. Sing dadi Joko Sambang rek, metu rek.
Guanteng ya, Pak. Aku lapo, Pak? Kula dadi napa, Pak Tut? Joko Sambang. Joko Sambang, ah? Gak ngomong. Joko Sambang mudhun teko Gunung Penanggungan, goleki make gak ono. Joko Sambang ki medhun teko BC. Ketumon Joko Sambang teko BC. Gak ate mampir nang Samalaya, Pak? Lah, lho kono iya. Mas Waduh. awakmu iki dadi Joko Sambang. Goleki ibumu digawa karo lurah Abirawa. Lah kon gak terima kok tutut. Ditututi ta? Ngomong ta, Pak? Kok penak mentutut ya? Ngomong. Joko Sambang. Oh, atik Sumbar. Iya. Ngomong ta, Pak? Joko Sambang iki gawe sandip. Ning jarane gedhange. Iki masalah iki ngono tumbak ngono lho. Iki aja ngomong jan ngene. Ndolek tumbak gak nemu Pak sak ketemune wis tak gawa. Aduh, kacau iki. Wis ngene. Wah. Nah. Ibu sekre nanti. Oh, ametnya. Ngono ah. Sumbar. Yo, tak sumbar, Pak. Sumbar. Lo. Wah. Ngene sumbar iku. Apa sih, Pak? Mbok nanti. Ngono ta? Oh, mbok nanti. Mbok menang sama Leya. Sampeyan kan dari sing temen, Pak. Sing temen ta, Pak? Awakmu iki goleki mbokmu. Kandhane padimu nek mbokmu ki dal diperkosa karo lurah Abirawa. Kok tututi? Ngono ta? Iya. Ngomong ta? Iku mau. Waduh nek gak lucu cangkem kula wer. Lo. Wes suwe. Wis tuwek. Aduh kacau iki. Apa sih, Pak? Wis suwe aku teko penanggang medhot dadak ibu lho mak gak ono. Digawa karo lurah Abirawa. Abirawa! Tekon. Onek. Ngono ta. Wes suwe anggonku copo broto ana nang gunung. Gunung apa, Pak? Gunung Penanggungan sing lawase 40 dina, 40 bengi. Mangan saja. Mangan apa lho, Pak? Lontong. Kacau. Ayo, nanti Subari. Sing suwene 39 dina wis tak lakoni. Kurang sedina sak klebatan. Lah kok aku ketok rupane mbok sapa, Pak? Mbokne lho. Maksudina. Oh iya. Kok ketok aku karo sak klebatane mbok Sutina karo bapak bin sapa? Bince. Bintara. Bintara. Ana apa iki? Durung buntes tapaku, tapi nek lho kahanan sing wis ono, aku kudu mulih nang omahe mbokku Gunung Gangsil. Bawa aku sing temok, aku
sing terok. Aku sing pircok. Ya apa sih, Pak? Aku sing teko. Aku sing teko, Mbok. Aku sing teko, Mbok. Ah, Budal aku, Pak. budal. Ya wis lho, Pak, aku budal. Kebuyar iki durmu. Gak layak payune kok murah. Mlakune Joko Sambang kaya bakul ngarep. Lah iku golekmu kok. Lah mari iki Pak metu sapa? Nah, mariku metune Sutina. Sutina duber-uber. Lurah Bilawa. Heeh. Ayo Sutina diuber-uber ambek Lurah Bilawa. Dipeksa. Apa, Pak? Cak, ketapan iku aduman sego dhewe. Cak, Lah aku dijak lho, kuasar Pak. ora iki. Eh? Kuasar kok. Kacan apa? Garapane kuasar. Lho, kon diperkosa? Iya. Ya, putih. Ora, Pak, ora. Etok-etokan. Ada apa? Ora, Pak, sungguh. Iku menglemah titik. Iki sesep. Lah. Wah, iki jangan ngono. Rong Kan juta, gak gelem. rong juta, Pak. Rong Kok gak juta. gelem mau ayu. Aku lagi mana? Ayu. Lho. Sutina. Buyaran deh. Nah, nek iki diuber-uber karo Lurah Bilawa, Joko Sambang. Joko Sambang metu. Nulungi mae. Iya. Ayo Bang, metu Bang. Nulungono makmu Bang. Loh. Sak kon to. Iya. Kok kon kok nang kene lapo? Melok ngluduk tambah suwe tambah soro sok. Apa lho, Pak? Ya kok ngomong-ngomongan iki lho. Kancaku. Masih kotok kowe ora usah ngomong dape kaya ngeliyo beo kaya musuh. Iki musuh ta? Iya. Kon musuh ambek aku to. Musuh, so. Iya. Gak oleh kon rukun ambek aku. Tambah suwe tambah ngluduk tambah angel ya, sok. Iya. Wah, ya lho. Iki bojomu. Aja ngomong-ngomongan. Musuhku. Kok depoke kono to. Loh. Loh ngah? Loh alah kok gak ngomong. Kancaku Pak iki, Pak. Kancaku iki. Sementara bojomu dirangkul gak apa-apa pokoke 2 juta. Iya, iki kaya apa? Lah iya. Kon dadi apa kon? Aku iku karo apa tuan rumahe. Aku Iya. jane asline iku bojone tuan rumah. Iya, toh. iya, iya. Terus sing dapur Sutina iku jare gak ono. Iya, terus? aku dikon dapur. Yo kok yo. Terus barang aku jarine kan dikeki dhuwit 2 juta. Heeh. Makane aku gelem ae. Oh, iya. Masalah apa? Peranane ganteng-ganteng. Iya, ta? Terus aku timbane nyawang bojoku tuwa, aku kan yo kudu. Heeh. Iki terus yo. Beneran. Bapak tuh bener-bener karo ora bilawa. Ngono ta? Lah ngono kowe iki terus nanti nak. Ngono ta? Ya. Lho, Nak. Kebeneran awakmu nang kene, Nak. Aku wis apa? Kok macak banci ngono. Walik ta? Walik. Balik. Lho, Nak. Soale kecocotmu lho. Maksudnya iki sak ya apa iki dadi makku ngono ta? Iya iki dadi mbokmu. Kok lho apa? Kualik-kualik cocotmu. Aja omong banci. Suarane ngono ah. Ah, suarane. Suaramu sok gede. Aku ora Iya, aku gede, aku sing gede. Lho. Kok ya apa mak kok wis sampean kok boleh koyo ngono. Ya, suaramu gede. Iya no. Hmm. Jarine suaraku kok gede. Ngene. Ayo. Mbok. Mbok. Apa
teko nak. Aku sing teko, Mbok. Napa teko nang mulia balik. Oh, ngono. Bisa. Ayo. Mbok. Aku sing teko, Mbok. Oleh kontes teko ya nak balik mulai. Beneran aku teko nak. Aku diajak karo Lerapi mana. Aku kira kanca. Justru gak pernah ta. Ngono ta? Ngono. Iki adik sungkem iki, Pak. Adik sungkem, Pak. Jenenge suwe gak petuk mae. Petuk mae ya sungkem. Sungkem, Mak. Sungkem. Loh. Mak. Loh. Iki Pak. Wah, sesuwe wah. Ngantuk lho. Apa sampean kok ngapur lho? Hah? Ono piye lho? Tadi mbah, Mak. Lapo kok usak-usak lho. 2 juta, Pak. 2 juta. Ah, wis ora. Kami loro nanti ku ora butuh rantep apa. Adik ngono ta? Kakek. Mak. Aku sing teko, Mak. Iya nak. Aku wis suwe lho, Mak. Gak petuk sampean. Kok sawangane sampean wis kangen? Apa sih, Pak? Iki jangan rene atiku sia. Sampean kok kaya keplayu ana sing ngobrol, Mak. Iya aku do berwanto. Loh. Wah, Oh iya. Duber lurah aku katanya diperkosa jane aku timbangane duber tak tokno ae nak wong gareng gak kalo. iya jare padha enake diantuk. Sing duwe gawe kok muring-muring. Mak, Iya nak. lagi penet uber-uber lurah Abilawa, Mak. Iya nak tulungan mbok. Diapano peno, Mak? Aku mang katanya diperkosa. Diperkosa lurah Abilawa. Iya nak. Aku melok, Mak. Waduh kacau. Awakmu kok belane mbokmu, makmu. Dadi hatimu lara geleki karo lurah Abilene. Pasti tak belani ngono. Iya. Mak katanya diperkosa nak. Mak, gak rugi anggonku tarak broto ana ning Gunung Penanggungan, Mak. Sing kate merkosa sampean sapa, Mak? Iki lho. Aduh. Keturun lurae, keturun. Kon wayahe tampil. Lho. Kakek niku pentas, lapo kok ngantuk iku lho. Wis wayahe, Pak. Iki lho pentas Joko Sambang. Nonton kok gak enak. Pentas Joko Sambang iki lho. Wis Joko Sambang. Iki engko tak apakno, Pak Dut. Nah, iki lho. Kok pateni? Oh, mateni ya. Kon tak pateni to. Pateni. Kon tak pateni. Nom-noman. Iya. Sapa kon wani-wanine ngendhek langkae Lurah Abilawa? Sapa kon? Abilawa. Iya. Nek urung kenal. Yo iki jenenge Joko. Joko sapa, Pak Mang, Pak? Joko sapa? Joko Pedot. Joko Sambang. Joko Sambang. Oh. Anake Lurah Bintara, yo anake Mak Sutini. Kate mbok apane omahku? Jenengku Sutina. Jenengku Sutina. Diganti. Kuping. Kacau iki kacau. Sing bener sapa? Sutina. Sutina. Kok apik kelakuanmu? Loh. Dawa rek lulune rek. Aja dawa-dawa to kesuwen to. Titik ae. Lho, ngono lho. Loh. Lah, Rati awakmu yo anake Bintara. gak salah anggon pangucapmu yo aku Joko Sambang, anake Lurah Bintara. Loh, mapan kebeneran, Dik. To. Landep lho to aku to. Perang kok ngomong ae iki. Aduh, Ngono lho, sok gak dirungokno wong briefing. ya. Loh, mapan kebeneran. Ya, Mbokmu sing jenenge Sutina arep tak rabi. gak salah. Kon rabi. Yo. Lho, kon rabi. Berarti kon wis nungkak kromo nerak pagerayu kon isa.
Mati ngasuk. To kon mati ya to. Sing mati sapa iki, Pak? Sing mati sapa? Ketut. Sing mati iki Lurah Bilawa. Aku lak birawa. Suduken. Ngono ah. Ayo to. Aku mati, Pak. Iya. Lah gak enak belas rek. Ayo to kon. Mati ya kowe. Kon siapa tak suduk to? Iya. Tampanono kiai. Lek tak sodroke Pak arek iki, Pak. Wajah penting. Cari mang dipateni, Pak. Lah iya. Oh nek apik kelakuanmu tampanono kiai lereng lanangan iki. So. Gamane Joko Sambang lak kiai lereng. So, sing manggap muring. Lah iya, tampanono kiai lereng lanangan. Durung to, durung tak tuncet. Kesuwen, so. Durung ta? Durung. Mapane sira do ombo. Ayo, Tampanono, sik 1, 2, 3. tampanono kiai lereng lanangan kanggomu. Iya. So kurang munggah so. Kurang munggah Didi. Oh. Enak to? Enak to? Mbok banget ya kok. Lah kan pancen cek udah glecak kon iki mati. Kon mati ya to? Katu. Kon mesok sini-sini ludurke wak kentut. Langsung mati. Mati ya kon. Kok ngomong langsung mati. Kok. Langsung mati aku. Gak delok tek kon niku. Mati kon, mati yo. Kalau ditunjuk kok mati. Tunjukin. Tunjuk. Aduh, mati. Wes aduh sobjek. Aduh. Pak aku nang ndi matine? Matine nang ndi? Bete. Aduh. Wah, nanti Pak. Nanti. Mati lu kudu ngletak. Mati ya to, mati ya kono to kon to. Mati yo ngletakno. Ana semute Pak. Apa jan mbok semut? Gak apa-apa wong oleh bayaran nih. Mati ta? Iya. Lama. Ah, Wak. Lu mati sira. Wak. Nek Lurah Bilawa wis mati. Londo teko. Londo gak trimo. Gak trimo Lurah Bilawa pateni. Londone metu. Ayo. Londone ngapi ya, Wak? Tapi apa? Londone ta Kayak bolos. Loh, ta? Loh. Apa di? Lho kon ta? Iya. Loh, kan saiki wis gak balon aku nisan. Wong balon matamu. Aku dijak kentut. Lah apa kon nang kene? Durukan. Loh, kok gak ngomong ta ngerti aku ngomong bareng kon. Aku kangen. Lah iso. Kok iso? Aku kangen. Aku Teng. Masalah. Kok iki dadi londo? Dadi londo gak kenal karo Joko Sambang. kok kurang ajar kon iki. Kon sapa kon nek ngon aku dadi londo? Aku nang kene iki ketuae kentut Al Ghazali. Wah, salah. Iki sutradara. Aku sing di omah. Campur sutradara, ketuae goblok. Tapi 2 juta. Oh iya. Awakmu iki nggone anak buahmu, Lurah Bilawa. Dipateni karo Sambang. Lah awake mosok karo Joko Sambang. Kok bedil? Sing dipedhil sapa? Ya Joko Sambang. Oh, aku sing go pedhil, Pak. Iya. Iki pedhil kundi? Pedhil kundi? Oh, arek iki keram iki. Iki lho lah pedhilmu. Iya. Oh. Ya bedilmu iki. Jokono. Laler. Ya wis. Ta. Pedhilmu jupuken. Berarti bedel kita Joko. Iya. Kon kok tarung ambek aku ngono lho Pak Dut ya.
kon iku gak trimo Lurah Abilawa iki anggotamu Heeh. dipateni Joko Sambang. Ngono lho ta. Bedilen Joko Sambang. Ngono ah? Goblok. Iya. Ana aku kurang ajar ya. Bisa. Becel kok. Tuwa tak goblok iki. Becel iki lho, becel iki lho. Kok Joko Sambang. Awak. Kok Joko Sambang. Ora bilang ora bang. Kok pateni. Iya, begini. Kok tembak. Tuwa, ora tejak. Oh, Sudut belok. Mati. ate. Ngono lho ta. Iya. Balik nono mana Pak gak jelas aku Pak. Cok muring-muringan ta, Pak? Nah, gak perlu cok muring-muringan. Aku nyutradarai kok ngamuk ah. Iya. Ngamukan. Aku gak suka. Kon kita nyutradara ngamuk. Gak suka. Ora suka ya wis. Tut guyare tut. Aku dilopong lemuk ya aku. Oh dhisik ta. Kurang saiki. Ini lho. Hei, Joko Sambang, kamu berani membunuh itu Abilawa orang kaya. Gak jelas itu gue. Ulang ngono aku, Pak. Kamu siapa? Kamu siapa? Kamu Joko Sambang. Joko Joko Sambang. Joko Sambang. Joko Sambang kamu. Iya. Kamu Joko Sambang. Kamu Joko Sambang. Kamu membunuh anak buah saya, Kan ngomong dhewe kok. Kok menghalang-halangi Belanda. Oh, Kan Joko Sombing. Sambang, Pak. Joko Sambang. Hmm. Kamu sudah membunuh antek-antek saya. Heeh. Kamu tak becil. Bedilen aku, bedilen ta. Kamu pengkhianat. Superman. Kamu tak becil. Iya. Tak telak. Ting. Becil kok. Bokongnya jodoh nomor rontok. Iya. Tung. Tak. Tung. Der. Tung. Tak. Tung. Der. Tung. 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 Perang. Perang dan becil jauh. Jadi gak cerdas. Kau disuruh itu dalam betakasmu. Kau tak becil kon. Ayo, bedilen. Kon tak bedel gak cerdas aku mbok suntuk bekakasku. Iya. Ayo. Ayo. Ya. Tis. Tak. Tuk. Oke. Aku tak boleh. Ayo, bedel. Ya. Londone kena ri. Iya. Dor. Gak makan. Iya. Dor. Loro goblok. Iya, dor. Aduh, loro. Aku dibedel anumu, awakmu gak apa-apa. Iki gak sudu. Tak sodok kon tak. Ayo, Ayo. ya dor. Tak sodok. Dor. Tak sodok. Dor. Tak sodok. Dor. Kok tak nek tak solo. Oh. Ayo. Tak sodok. Ya, des. Alhamdulillah tepak ndoke. Rada uglik-ugliken. Hei, dia jangan kepit. Wes kan mati. Aku mati. Mati. Loh, aku mati. Mati kon ta? Mati ta? Mati. Mati. Heeh. Aku kumpul kamu mati nih. Kumpul kebo. Ambung sih aku nek mati semayar. Berarti aku mati. Mati kon ta? Ayo mati. Mati. Loh, lah wis mati. Berarti iki sing duwe gawe kudu disodok pisan ya. Berat. Tek, Pak. Penak gak bayar.
Terus lurah bila wong mati, londo mati, terus ya apa? Terus buyar. Wis mari. Lah mati ki apa iki? Apa gua nang kali kono? Berarti wis mari ya, Pak. Wis timbangane gotong, Pak. Golekno bensin diobong ngono ae lho, Pak. Wah, ayo kene, ayo nang desa kono. Nang ndi? Nang ndi, Pak? Geneng. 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 Ya. Ana apa, Pak? Ayo lho, Bro. Jaya. Ayo ditinggal. Ya ampun, aku dilihat, aku diperkosa kene, aku mulai.